tresnamu
Rada sepi ya, Le. Oh, icih rame ning ngene kok rada sepi iku. Sepi anjene tanggapane wong sak RT ya. Ngono kuwi dak meneng ae kok. Ya ora maido wong sak RT pirang kakak. Lah ya. Senanggap toprak. Upama aku dadi wong kene minggat tok. Kok iso minggat iki lho. Mesti tarikane aki-aki kok. Aku sedekah bumi tariki 50.000 urung tak bayar nganti iki kok. Mbok utang? Tak utang sik nak bar tanggapan tak bayar aku. Ning apike piyai kene wah. Dina sewengi ana syutinge. Heeh. Syuting dina sewengi lho Le Jawara iki mang. Dina sewengi ya, Pak? Iya. Aku nak roh tukang syuting kelingan anakku kok. Syuting kok dengan anakmu piye? Nah iya ndemben anakku ape dipek tukang syuting. Gak oleh. Ora oleh aku ah. Lha kene yo. Nak dipek tukang syuting anakku kedadian omah-omah. Ora iso duwe putu, ora ndang duwe anak. Lah kok iso ngono? Iya, tukang syuting gaweane kan ngincen. Gaweane nginceng. Heeh. Engko nak bar dijabno ora wani mlebu kamar dinjen bloko. Dinceng tok ngono. Iya, ora wani mlebu kamar wong gaene ndekne nginceng. Nek no yo nganu, Pak. Apa? Entukno tukang son. Adek untuk tukang son. Iya. Lah tukang son gaweane apa? Ngetes mic. Lah iya, saurunge rabi wis dites sik yo. Dadi sik. Malah urung dijabna wis meteng. Iya. Malah ra gathok neh lho. Ya seben dipek tukang syuting ora apa-apa. Ora apa-apa. Dipek samumbarang apa wae iku ora masalah. Ora masalah, Pak. Dipek petani, pedagang, khususnya kaya piyai kene malah apik malah dipek petani. Petani. Wong petani kan alate pirang-pirang. Wah, jaman dhisik ora mudeng kowe. Gak mudeng. Wah. Aku ning ndi? Kowe urung ana ah. Urung digawe. Urung digawe. Jaman dhisik iku Pak Tani alate akeh. Akeh. Pacul, luku, garu. Ngono iku ana karepe. Ya ana karepe, Pak. Ana Sing kesepisan luku. pacul ngono. Pacul. Dikipatno aja nganti ucul. Lan ucul. Kepacul. Luku. Nyawa telu bareng mlaku. Siji nyawane sapi tengen. Heeh. Siji nyawane sapi kiwa. Sing siji sing mluku. Sing mluku dadi nyawa telu. Nyawa telu bareng mlaku. Iku nek sing luku, Pak. Lah sing garu. Sikile begagah aja nganti turu. Lah nek turu Ya kegaru. katut garune. Nek turu kegaru. Iku jaman dhisik. Nak jaman saiki ra wis ora. Wis ora. Wis ora luku ning traktor. Karepe diterak-terak wonge ngantek kotor. Jebrot. Iku mang ya. Jebrot lemah kabeh. Heeh. Iku nek sing traktor. Kombi wis modern no. Kombi. Heeh. Ngombi ngangsa teba amba. Heeh. Sanging ambane dadi ombi. Ngono. Dadi kok kombi ku ngangsa teba amba, saking ambane dadi ngombi. Oh. Dadi kombi. Iya. Kok iso. Berarti kowe dak roh, Pak. Ya roh ah. Bedane menungso karo pari ki roh maksude piye? Lho menungso karo pari. Nak menungso wong, Heeh. nak pari ya pari. Oh, ora iso ah. Lah piye? Lho, nek menungso ki ngrembaka, Pak. Nah carane Meteng dhisik lagek manak. nek menungso iku ngrembakane meteng dhisik Lagek manak. Lah nak pari Beda karo pari. nek pari manak dhisik lagek meteng. Sik. Nek anak menungso. Nek menungso meteng sik lagek manak. Heeh. Lah nek pari Manak sik lagek meteng. Oh iya.
Iya, Re. Ah, cah kene kok. Bener kowe jebule. Nek wong tani jaman sik iku nglakokno panca usaha tani. Apa to artine panca usaha tani? Panca iku 5. Usaha ya usaha tani ya tani. Ana 5 usaha petani sing dilakoni. Oh, iki dagelane sedekah bumi ngurusi wong tani ya. Ngurusi wong tani. 1 pengolahan tanah. 2 penyemaian, 3 pembibitan, 4 pemberantasan hama, 5 pemanenan. Oh iya ngono kok kurang apane? Kurang. Dadi awake dhewe nang kene iki nek critakno masalah desa Ngembe. Walah, desa Ngembe iku desa apa Kalungbayan. Terus desa Genetan. Iku ceritane aneh-aneh, Le. Kowe ya roh asal usule, Pak. Ya roh. Ceritane ya dunung ah. Jajal. Kalungbayan itu ceritane rak maune ana mbok rondo ndek anak wedok. Ndek anak wedok njaluk kalung. Dijak pasar, nang pasar Jakenan. Ditukokno kalung. Kalung kan kudu bayar. Iya kudu bayar. Ning mbok rondo ora ndek dhuwit, bayare mek separo. Bayare separo. Semoyo sesasi. Gandeng wis sesasi ditagihno mae mbok rondo. Lah mbok rondo ora ana. Sing duwe kalung takok, "Kalung bayar." Gandeng anake iku anak wedok iki mang Cepelo. Ora iso muni kalung bayar. Piye? Kalung hayan. Ngono kuwi tenan, Pak. Ya menawa. Ngapusi piye menawa. Terus desa Ngembe. Zaman semono pakane teko mrantau teko. Lho kowe nganggo kalung. Iki mau diapa Le nakokno kalung iki mang. Karepe ape muni nembe, Pak. Wong gandeng anake Japelo nembe. Ngembe ngono. Ngono kuwi ya tenan, Pak. Ya menawa. Kok terus. Menawa aku ora. Menawa Ibu. Lah iya ngapusi wae. Terus ngulon dadi desa Genetan lak mau ning ngene. Barang wis nganggo kalung. Wis maca ayu ditakoki wong. Kowe ape nang ndi? Ape nang geneng seh wetan, nang geneng pinggiratan. Gandeng ora iso muni wong bocah pelo. Terus muni Genetan. Terus katelao desa Genetan ngono kuwi ya tenan, Pak. Ya menawa kok terus. Ya menawa aku dhewe ora aku wong kene mbok tak ora wong kene mbok takoki. Lho nek ngono aku ya duwe cerita. Cerita apa? Asal usul wala wis ana luar Jawa iki. Luar Jawa? Iya. Sulawesi. Daerah Sulawesi. Iya, asal usul iki ngene, Pak. Piye? Ana mantan petinggi. Sulawesi ya, Re? Sulawesi ya, Re, mantan petinggi. Ana mantan petinggi ya? Sulawesi. Sulawesi. Iku mantan petinggi ki lunga merantau. Merantau. Bojone ki ayu, Pak. Ayu. Ape ditinggal mikir-mikir. Mikir-mikir wong bojone ayu. Iki carane aman piye? Terus mantan petinggi ki mang marak bengkel gawekno mang iku mang kathok. Iya kathok saka wesi. Kathok jaman ndek mbiyen arane apa, Pak? Suwal. Dadi ndek mben kuwi diceritakno dadine suwal wesi. Gandeng ilat Jawa ora muni suwal wesi ra iso dadi Sulawesi. Ngono kuwi ya tenan. Menawa. Alah padha menawane kok. Wong padha-padha ra roe kok. Iso. Nak kowe ya roh. Roh apa? Roh masalah Pak Lurah. Kemara muni mantan Pak Lurah. Roh. Apa? Iku mang ya ning luar Jawa neh. Luar Jawa, Re. Maksudnya lurah ya apa ngono lho? Lurah. Lurah ku saka huruf L U R A H.
Dadi lurah. Lurah L. Karepe piye? Karepe lurus dan terarah. Maksudnya lurus dan terarah iku ana bantuan apa wae iku kenake ning bangunan. Arep bangun dalan ya dalane dibangun. Arep bangun gorong-gorong ya gorong-goronge dibangun. Berarti lurus terarah. Iku nek sing L. Usaha utawa budidaya Pak Lurah nari pajak nah wis entuk disetorno pemerintah bali dadi aspal. Bali aspal neh. Iku jenenge usaha. Iku nek sing U. R raket rumaket karo rakyat. Kudune raket. Raket rumaket karo rakyat maksude nek ana rakyate duwe gawe teko, ana rakyate nuju kematian teko, ana apa wae iku lurah teko ning kono. Mesti teko. Nek ana lurah kok ana ndek gawe ra teko, ana kematian ora teko, iku jenenge dudu lurah. Sapa, Pak? Luwak. Luwak. Ya, wong tekane nek ana wowan mateng. Iku nek sing R, Pak. Ya. Adil. Adile lurah ora kaya adile kiai utawa mudin. Beda ya, Pak. Lah iya adile mudin nak entuk iwak pitik cilik. Nek entuk cilik, nak kondangan entuk iwak pitik cilik, iwak pitike dimplok mergo digawa muleh ora cukup didom anak-anake. Didom. Tapi nek lurah aja nganti entuk iwak pitik, gedhe tek cilik dimplok dhewe. Dimplok dhewe. Ngono. Iku nek sing A. Ya. Terakhir, Pak. H. Handar beni utawa duweni. Handar beni apa duweni? Utawa duweni ateges desane iki desa kaya desa kene iki desa ngembe. Desa ngembe. Ngono, desa sing baldatun ta ibatun warahon wabur. Alhamdulillah siswa budaya ditimbali piyai kene. Pak. Ning kene sing nonton jane ya akeh. Jakeh. Nek sing kene iku lho kok omong-omongan dhewe. Iki mang ngedum-duman jajan. Dum-duman jajan. Dum-duman jajan apa wong oyok-ayoan muleh mbok piye ya. Iki mang ning kene jek rame jedo seragaman malah saiki unggi-unggian ngono. Tek unggi-unggian iku. Penek-penekan niku malah piye iki? Tek penek-penekan iku. Lah iku ditata wis. Kursi ditumpuk. Lah iya. Tak gecek sisan kok malah. Aja nesu bengi-bengi kok nesu. Ya ora nesu piye. Oh iki mau ketoprak arep gremes. Ape gremes? Ora sida. Aku pikiran aku. Aku pikiran kene. Wah iku nak nganti udan bres ngono kepiye? Nak panjake si apik-apik ae. Heeh. Lah aku manggon ning kono sore mau lucu le. Kok iso lucu? Aku rak nggo gelaran. Heeh. Tak gelar ning kono awan mau. Awan mbok gelar. Sore tak tinggal leh-lehno kursi. Leh-lehen kursi. Delalah mbok bebek sapa? Ana bebek? Bebek. Cerot. Cerot. Halah, ngumbah karpet aku. Emang berarti kena telek mbok umbah. Iya. Ngene sinten, Bu? Ya ora roh wong nang kene kok. Mentok kemik kula, Bu. Wong jenenge awak ora ora rezekine Mas. Iki lho sing duwe. Iki lho, Temenan. Sumpah lho takok sing di omah iki. Cerot ngono. Ora. Oh, kau bebeke telu mek cilik-cilik. Cilik-cilik telu? Heeh. Nelekan. Mbah bebek kok nelekan ngono. Ngapusi tenan arek ngapusi. Yakini lho. Ning kene ana Mas Plonto. Ana Mas Plonto. Ana Pak Klenteng. Heeh, Pak. Men ketoke gayeng ditambahi Mas Dodok. Mas Dok. Ben dagelane Do Klento. Asik. Iya. Iku Do Klento. Ana maksude apa, Mang? Ya Do Klento ya Dodok Klenteng Plonto. Singkatan ayo. Lha iya. Celuk Singkatan anyar yo. anyar. Mas Dodok. Nah. Sing lawas ora ana minggat. Sing lawas do gendeng ning minggat. Ndek ben kan Dodok gendut klenteng disingkat do gendeng. Ning wis minggat, patang dina iki lho minggat. Andra mbok usir.
Iki digenti dok lentuk. Nah. Dodok klenteng blonto. Dok lentuk. Iki wis siap ning kene. Diaturi hiburan. Oh. Alhamdulillah ya Pak di awan sawerane tak hitung ku entuk 15 juta. Bah, saweran 5 juta. iku duit tok. Karo adol diesel. Lah lu adol diesel rasa saweran ah. Lah kok iso? Ora usah untuk lurus saweran adol diesel langsung. Iya. Kok mikir saweran adol diesel. Omongane saweran santu alhamdulillah. Alhamdulillah sithik didongakno piyai kene sing sampun peparing dumateng sedaya ngono. Mesti aku sedaya ngono. Iki didongak-dongakno ben murah sandange, ben murah pangane. Gemari Pahlo Cinawi nggih. Iya. Ngembe Pak nggih. Heeh, khususé khususé Ngono kae ora elon-elon. RT 6. Nah, lah liyane RT 1 2. Ora usah dirembuk. Meneng ae ya. Nang ae. Ora iso dirembuk lapo kok ora. Sing nanggap RT 6. Engko lho kon meneng ae Ben kowe tak kartopel kowe. Heeh. Kartopel, Bu. Lho, pebisik-bisik wis ya. Dilarang bisik-bisik. Banter malah. Nah iya ora entuk banter malah mung bisik-bisik ora oleh. Ibuke minta lagu apa, Buke? Apa sum ngono? Di awan heboh ngoten kok. Apa Mbak Sum? Monggo niki tukang tambal bane. Endi montore? Montore endi? Lho soalé aku ndesuk aku mulai nokono aku mulai jelek ana montor loro. Langsung tak tembeli. Apa ora mbok tembel ngono kok? Mbok coblosi kabeh. Apa piye maksude? Tambal ban. Lah, lagu tambal ban. Iso kowe tambal ban. Iso kowe. Iso ah. Nah, aku lho iso. Kowe iso? Piye? Lagune koyo piye? Jajal. Jajal. Nadane to. Nadane dipasno. Hampir mangap. Nah, Asik. Asik matane urung asik. Au. Kok Ambil nada. Nadane W ke C. Iku WC. Oh W ke C iki. W ke C ke pok. Yo B ke ser. Lah apa? Beser. Ya nadane sepiro, Mas? Aku iki tukang tambalan ban. Ora penak. Aku iki tukang tambalan ban. Lah iya. Kakean an. Uga nganggo an. Piye le? Ayo. Kok ora iso. Aku iki tukang tambal ban. Ono tok lho ora usah ditek. Nek kok suwe men lho. Aku iki tukang tambal ban. Ono tak lho. Ambine nganti ngono. Engko tak tuwaprik engko. Mbok tabrak iku. Aja dikeki ngono tok, ha. Iki lho sing iso. Aku iki tukang tambalan Malah padha ya. Padha ae. Padha ae iki iki. nular kok. Lah iya kaya gudeg. Gudeg nek dikukur ya slot gatel. Aku iki tukang tambal ban. Ngono. Uripe sak dalan-dalan. Nganggo musik ah. Nganggo musik ah. Iki garingan sik kok. Langsung diaturi nggih. Bapak ingkang sake tambal ban. Ban ditambal. Kerja bareng Jawara Production. Siswa Seto Audio. Yo. Selamat malam yang lihat live streaming Seni Budaya Pati juga. Sukses buat Anda semuanya. Aku iki tukang tambal ban. Uripe sak dalan-dalan golek pangan duit sing
sandang lan pangan. Asik. Ayo. Aku iki tukang tambal ban, rezekine untung-untungan. Wayah ape duit kantongan, wayah ape suwetenku krasa kroncongan. Wasik spesial yang minta lagu tambal ban. Terima kasih juga Semoga untuk terhibur yuk. warga Nembe. Ono ban pecah. Wah iki mesti rezeki teko. Majedor, majedor, majedor. Ban pecah maneh. Isih esuk rezekine tambah lumpuh. Oe, tambah lumpuh. Oe, tambah lumpuh. Oe, tambah lumpuh. Oe, tambah lumpuh. Seso budaya Jawara Production, Seto Audio. Asik. Aku iki tukang tambal ban, uripe sandalan-dalan, golek pangan duit sing halal, penting cukup kanggo sandang lan pangan. Aku iki tukang tambal ban, rezekine untung-untungan, wayah ape duit kantongan, wayah apes wetengku krasa kroncongan. Wayo tambah lumpuh, oe, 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 tambah lumpuh. Tambal ban sampun diaturi muga rena ing penggali nggih Pak nggih. Sing njaluk sapa mau? Bapake tukang tambal ban. Jenengan pun rena. Rena. Apa tesih kurangan? Wis rena penggali ya. Wong guyang-guyu. Iya, wong jenenge seneng. Seneng. Lah sakniki lho mulai arek. Mulai. Lah ape tak tawani lagu mulai. Iki lho. Mulai. Lah masing-masing nyuwun lagu napa? Napa Mas? Terpaksa full DJ ya. Singkong dan keju terpaksa. Ndeke terpaksa mergo kon mangan singkong dan keju. Berarti mangan singkong keju kuwi
mergo terpaksa. Paksa di penyakit tadi. Diaturi terpaksa dulu. Ya. Terus keju, Singkong dan keju. Singkong endi? singkong ora lah. Keju tok enak. Iso lakune terpaksa. Lho ya iso. Coba pakai ral coba. Paksa aku. Piye? Dipaksa poe. Sungguh aku malu tiada terkira menadakan tangan. Diaturi yo. Ora iso. Terpaksa Mas Lisin. Spesial buat kaula-kaula muda. Dikasih. Endi ning ngarep kowe ora roh. Toprak delok toprak. Jakeh cah nom-noman kene. Kowe ora ngingut gecek iki malah. Wong nonton pirang-pirang arek ora endi. Spesial buat Mas Bro. Kerja bareng Jawara Production, Seto Audio. Karang Taruna. Sungguh terpaksa aku menyanyi mengharapkan Tuhan bermurah hati. Coba dengarkan aku menyanyi membawa suara cerita hati. Paksa aku menyanyi mengharapkan Tuhan
menyanyi membawa suara cerita hati. Asik. Terpaksa Sing kono lendungono lagu kepenak. kepenak Penak karo ngene. Kono nyanyi karo nyapu. karo nyapu. Lah iya kok nek ora disaponi nek ketopek rampung ngono saponan ora diamuk. Heeh. Wong karepe iki mau resik balik resik. Lagu terakhir Singkong dan Keju. Jawara Produksi Tito Audio bilang cinta padaku. Kamu bilang pikir dulu. Selera kita terlalu jauh berbeda. Parfummu dari Paris, sepatumu dari Itali. Kau bilang demi gengsi, semua serba luar negeri. Manakah mungkin mengikuti caramu yang penuh hura-hura. Aku suka jaipong, kau suka disco. Gangguan meneh. Dijabut. Dijabut kepiye? sapa? Dijabut Jabutmu some kalau. Ayo mas, ada malah dijabut pak. Oh kon jabut Diulangi lagi kabeh. ya? Ndene nek dikon jabut jabuti kabeh. Heeh. Kowe kulino jabut kabeh. Wis saeneke dijabuti. Malah dijabut Karepe kabeh. ndek ben resik ngono lho. Ayo nek kon jabuti indake mbok. Nek dijabuti moh ya. Ayo mas Risi diulangi lagi. Durung muni. Heeh. Ngenteni pirang menit. Wong ora mudeng ya, dikon jabuti kabel eleng Dijabut jabuti sing kabeh. ora-ora. Lah dene jabuti tapis ah. Apik ngono are. Sampun nggih Pak nggih. Sampun. Mbah, Pusing ya. aku ya anut ya. Heeh. Sampun mon di. Heeh, Gandeng gandeng wis diaturi sih. gandeng wis kadung dijabut. Heeh. Heeh. Niki lagune mandek sewet kadung dijabuti are. Sok ben dikeki ya. Heeh. Diterusno. Iya, sampe sapan. Iki nek tanggapan neh ha. Yo nek ditanggap neh. Jek suwi wis lali. Singkong dan keji wis ora ana. Wis ora ana. Njaluk pangapura karo sedaya pamirsa. Pak. Mbok nekno neh. Udah neh. Ya lah ya. Ya iya. Ya ya. Ora sida iki. Ora sida pamit. Ora Rumah pamit. sana. Ayo kok jabutnya ya Sat. Ora apa-apa. Bilang cinta padaku. Ya. Aku bilang pikir dulu. Selera kita terlalu jauh berbeda. Manakah mungkin mengikuti caramu yang penuh hura-hura. Aku suka jaipong, kau suka disco. Aku suka singkong, kau suka keju. Aku dambakan seorang gadis yang sederhana.
Lah wis tekan-tekan mandek. Cara wong ulu nu tak sreten. Heeh. Mandok sik. Gandeng wis cukup njaluk pangapura karo piyai kene ana kurang luwih anggone makarya sedina sewengi. Yuk pamit yuk. Pamit. Nutupno kewajiban. Nggih. Monggo. Monggo. Jan. Janji wong telu iki metu. Nek kok para iso mesti rame kan. Sing duwe kabegjan kuwi ora wong pangkat entok, ora wong sugih entok. Ya terus ora ketang awak dhewe brandal uga iki kabegjan. Kabejane nggo ndi? Lho, nek awak dhewe nyambut gawe brandal ora konang iki bejo. Wah, ya mesti wae. Ayo, saben-saben berandal kecu kerampok lan sak panunggalane. Janji ora konangan iso slamet iki. Kabejan munggo ngaku lan sampe. Ya paitane. Paitane apa? Siji kudu wani. Mesti. Ya ora, mesti. Jeneng awak dhewe wis gaweane brandal ngecu ngerampok. Lho, paitane ya wani lan wani. Lah nek ra wani ana wong liwat aja dimati. Sok mbei bakal yo mati. Nah, wong dhewe iki sesentosa. Isih waras. Digunakno. Kejaba sanga kuwi ngene lho, Pak. Mumpung awak dhewe iki isih kuat tenagane, isih diwedeni wong. Iya. Numpuk bondo donya sing sak akeh-akeh besok nggo sangu nak wis tuwa. Oh, rasah begae wis duwe bondo donya ngono. Kuwi pancen bener. Mergo totoane berandal iki rak nyawa. Awake dhewe saya tuwa tenaga saya suda. Nek umpama tenaga wis suda ora kuat nyambut gawe wis ora kuwawa. Mula kudu ngumpulke bondo donya sing akeh. Iki ngene, Kak. Piye, Ji? Iki wis ditiwancine. Aku lan sampean iki golek tadah kala mangsa. Pinangka kanggo numpuk bondo donya. Mumpung iki dina sing apik, kae sisih kono kae saben dina ana wong lewat rame mesti nggawa bondo. Ora iya to? Rezeki rak ya teko dhewe. Iki bangsane umum bangsane kajiman. Iya to, Kang. Kok putih kabeh. Lah mula oke ujung-ujung. Gek memegi. Sandangane tok sing putih. Lemplek lemah. Papan. Wong ngaglan ning tengah dalan. Sopo sejatine kowe? Ya sapa jenengmu? Aku ki kerten. Sing sawiji. Ora mentaya. Aku keswo. Sumingkir aku bakar neting papan. Lho. Seto. Kok ujung. Nek pangkasmu brandal. Brandal ora pangkat gawean. Iya. Nek perkara sumingkir kuwi ora gampang. Marang sapa sing liwat ing papan kene, kowe kudu ninggal-ningali. Lho. Aku ora duweni apa-apa, aku ora nggawa bondo dunya. Aja selak kowe. Aja ngapusi. Aja ngapusi. Coba di kono di. Tidak, Di. Tidak. Sangapusi. Aku butuh iki. Ora ana apa-apane kuwi.
Kondo sapa? Tekenku kuwi wenehke aku pinanggo tak nggo tuak lumaku. Nek tekenmu mbok jaluk tak wenehke. Lho. Kok kira aku ora ngerti. Senajan totok papan ki nang jero teken, ning nyatane aku ngerti. Nitik saka sambang lirik netramu ora bisa goroh. Kejaba sangka kuwi. Lho wong jek enom kok nganggo teken. Lah, iki ra tangan nganggo lampu. Mokal. Kowe butuh bandane, aku butuh wonge. Sampeyan butuh ragane. Iya. Sampeyan butuh ragane, rasake, Kang. Ngono. Aku ora pati Ora butuh bakal sing bisa tak njamah marang aku dunya. pawungan. Kowe saiki ora ndidaya apa-apa. Kowe usah ringkih. Timbah kowe tak godhog. Besek kowe melu aku. Najan to aku ringkih ning aku bakal mbudidaya pawungan. Piye? Aku bakal mbudidaya. Bali. Manut apa ora? Ora manut kelan. Ladoh payune. Dan ditutup. Oh ya. Rayune kula pinanggih karo sampeyan, Kakang. Wong mlaku wae kok ya suwe men iki lho. Sampeyan tak ora ngerti to. Heeh. Tengah-tengah dalan aku pisan kelawan sampeyan. Ya. Aku dioyak-oyak telu pawungan. Cah telu. Wong telu. Wong salah 3, Kakang. Terus karepe wong mau? Ngerampok bondo donya. Tekenku dioyak ning barang iki mau ditumplekaken sisuk panjenengan ning jerone tak iseni kalung, Kakang. Masyaallah. Nalika semono aku rak wis kandha karo kowe. Aja nggawa emas sak pelik bondo donya apa wae. Kok malah kowe ninggalke Semarang, kowe nggawa tekenmu mbok iseni emas. Kuwi wis nyalahi kodrat. Kowe wis nglirwake dawuhe Kanjeng Sunan Kalijaga. Pangapuntenipun nggih Kakang, nyatanipun najan kula nggawa emas nggih dirampas salah sawijining brandal. Kaya ngono. Kula tesih dioyak-oyak Wes. wong telu. Salah Wong telu. salah telu Kakang, salah 3. Ya, aku bakal menehi tetenger. Wong telu salah 3. Kok salah kabeh ora ana sing bener ya. Lah bujung kalih kula kok, Papan Kakang. kono katelaos Solo 3. Solo 3. Ya, Cek kanggo, upama ora kanggo, ya tak temoke, Mbah. mbok temok Ya. kuwi ilang. Wong ora ilang kok mbok temok. Ngono. Ya. Ini lho, Mbah. Suarane banter. Wis Sewengi tuwa. nembe medal. Wis tuwa, Mbah, bojom senom tak peke. Tak peke bojo, Mbah. Mbok Pak, Iya. mbok Pak iki nek ora ana sing duwe, wong ana sing duwe kok mbok. Ora ngono kowe kaya Parji le, Mbah. Lho nek kowe ngajak ngono kowe nanti tekan sesuk. Oh, Ini lho, Mbah. Iki para esok aja mulut kaya entut, Mbah iki. Aku berandal sing terkenal, Mbah. Aja mbok jareku brojo. Lojo. Ajan. Raja sapa? Nek kowe ngepengenake bojoku, Ya. wong aku wong lanang. Wong lanang kuwi wajib tanggung jawab ngayomi karo wong wedok. Ngono. Nek kowe mbacut,
aku sing dadi kepala. Ora ngono. Santai iki. Aku iku. Anu kowe Jono kowe iki jeneng Jono kok piye? Lah iki ra duwe mau. Lho, Mbah. Tak balekno, Mbah. Bondo donya aku ora ngepenginake peken. Lho, ngono, Mbah. Ning aku njaluk karo kowe. Lho, piye, Mbah? Wiwit dina saiki kowe gelem leren anggonmu tumindak gawe kapitunaning liyan, gawe rekasaning liyan, saya-saya gawe lara atine liyan. Ya. Lah nek klomboknya ku gawe maling, Ya. sing tak gumana busuli napa? Nyambut gawe ora mung maling bloko. Nyambut gawe metal. Wah, sakit ku metal. Jange. Nek kowe ora iso metal, kowe nyambut gawe ngetoprak, melu ketoprak siswa budaya. Ya. Cocok. Cocok. Nek wis cocok, kowe wis mari tumindak pakartimu. Nggih. Mengko kowe kabeh nyusul aku ana ing Gunung Jabalkat. Aku mengko bakal adeg pondok pesantren ning kono. Wis kono. Kono resik. Pripun Kakang? Aku mlaku saking adohe. Kok yo lali karo bojo. Sampeyan niku senengane lali. Lali karo bojo katelao boyo lali. Boyo lali. Wani tumeka ing papan kene. Bondo menyo. Nek bondo kepiye, nek nyawa kepiye? Nek bondo bandamu wis ngkat. Kamangka aku ora duwe bondo donya. Duweku mung nyawa. Aja kaya wong cubluk kowe iki sana. Ya. Yen to nyawamu mbok wehke aku tegese tak paten. Apa kira eman marang sedulurmu? Ora eman marang keluargamu. Upama aku mati saka tanganmu, mbok menawa wis garising panguwasaning Gusti kang akeh jegal. Yen tak delok iki kaya wong alim, seneng sosora. Nanging aku ora kenggo. Menungso urip ing alam donya. Ya. Iki mesti kadunungan bondo, apa meneh kowe lagi lelungan. Bondo sing paling aji kuwi nyawa. Nyawa aji nek nyawane kanthil ning raga. Mula duweku mung nyawa. Nek kowe menginake nyawaku ya tak pasrahke. Mengko dhisik kowe jenengmu sapa? Ha? Kok awel kaya ngene? Aku Iya. wong-wong kae kadung ngarani yen to aku Ki Ageng Pandan Aran. Ki Ageng Pandanaran. Ya, Kowe iki jeneng Ki Ageng ora ndek bondo iki piye? ora duwe. Mula kesana nek kena kowe ndak elekake, kowe sambang dalan aja mbok bacotke tumindak lan pakartimu ya kesana. Aku ora edan. Ya, Ora sambok elingke. Iki gaweanku. Kowe nek iki bondomu. kalau kowe menungso dituturi menungso kok ora gelem, menungso dikandani menungso kok ora gelem,
watakmu kaya dene kewan. Masya Allah. Ya Allah. Kula nyuwun pangapunten sekathahipun dosa kula ya Allah. Iki ngomong apa? Sana. Nggih. Mbok menawa kowe durung ngerti kedadian. Coba ana banyu kang bening kae, coba ngilu ning banyu bening kae kaya ditana apa. Iya. Ulo! Aku jaluk ngapura Ki Ageng. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Iki ora kersaku ning lantaran saka pangwasaning Gusti Allah, iki lantaran saka aku. Ngene ya Bisana. Nggih, kowe tobat. Nek kowe tobat, tobatan kang tobat nasuha. Tobat sakjroning tobat, tobat sing temenan, ora bakal mbaleni tumindak lan pakarti maneh. Carane dos pundi? Ana dalan. Aku adek pondok pesantren ana sak ereng-erenging gunul Jabal Kat. Kae ana papan kanggo panembah. Wong Islam ngarani yen to kae masjid, ya. Ning masjid kae kowe ngisenono banyu ana ing padasan. Ning ana syarate. Apa niku? Isenono banyu kae aja nganti lokak, iseni sing kebek ya. Ngaten nggih. Ya, ora tindake. Alhamdulillah. Tawakal. Ora ngalih saka padasan. Kamangka padasan kae bocor. Diisenono pirang puluh taun ora bakal kebak. Ning ora ana barang kang mokal lamun Gusti Allah kae ngersakake. Sing ora mokal dadi mokal, sing ora ana bakal dadi ana. Alhamdulillah padasan kae kebak. Alhamdulillah. Ini ya, sabar dalan. Ndak suwunake karo panguwasane Gusti Allah. Muga-muga bisa lak waloyo temaing jati, jati temaing waloyo kaya dene wingi. Bismillahirrahmanirrahim. Sir suci raga sejati, sir suci nyawa sejati. Uriping Allah, uriping pandhanaran, uriping Allah. La haula wala quwata illa billah. Allahu Akbar. Jenengane ku ampun gora Ki Ageng. Kula kados tesih domba ngeten iki pripun. Mau rupamu kaya wedhus. Nggih. Basa Indonesiane basa menterenge domba. Nggih. Saiki wujudmu wis bali kaya dene wingune. Coba sawangen kono. Pundi? Ah. Lho. Alhamdulillah. Matur nuwun sanget lho. Wis bener anggonmu tobat, tobatan nasuha. Lahir lan batinmu mula iki kanggo pepeling ya. Nggih. Kanggo lelaku ning uripmu
mau kowe wujudan domba saiki wis waloya kemaing jati kemaing waloya kaya dening wingi nggih kowe tak wenehi tenger seh domba Ngaput lejo. Kagem jeneng seh. Kula nika dereng ngertos agama. Perkara kowe pengen ngerti agama mengko sinau bareng-bareng. Aku bak ngedekake pondok pesantren ana sak ereng-erenging Gundul Jabal Kat nggih. Kae ana ing Desa Mbayat. Mula aku bakal nganggo jeneng Ki Ageng Mbayat. Ki Ageng Mbayat. Lelakon-lelakon pandan aran Ki Ageng Mbayat sampun paripurna. Mbok menawi wonten klenta-klentunipun anggen kita nglampahaken saking pagelaran sandiwara ketoprak siswa budaya, kita manungsa lumrah tebih saking sampurna nyuwun gunging samudra pangaksami. Lan kula ndedonga dhumateng masyarakat dusun Ngembe sak sampunipun ngrawuhake pagelaran sandiwara ketoprak siswa budaya kaparingana seger lan waras. Amin. Sehat wal afiat. Amin. Murah sandang, murah pangan. Amin. Ado ing bilahi, cedhak ing rejeki. Amin. Rahayu, rahayu.